Sugeng dalu pinanggihan malih kaliyan kula Yusuf Marketing Jawi. Wonten dalu menika dalem badhe mbahas babagan perkawis pelayanan. Menawi panjenengan gadhah usaha kedah maringi pelayanan ingkang benten kaliyan usaha sejenis ingkang sanesipun supados panjenengan saged nyiptakaken konsumen ingkang loyal amargi panjenengan sampun maringi pelayanan ingkang sae. Menapa mawon ingkang kedah panjenengan kawigatosaken inggih menika ketepatan waktu pelayanan saking wiwit pelanggan mundhut ngantos pungkasanipun transaksi. Kaping kalih inggih menika akurasi pelayanan. Minimalaken kesalahan wedal maringi pelayanan utawi wedal transaksi. Kaping 3 inggih menika perilaku kedah sopan wedal panjenengan transaksi dumateng pelanggan. Kaping 4 kemudahan mendapatkan pelayanan. Inggih menika produk ingkang panjenengan sadé kedah jangkep stokipun supados konsumen utawi pelanggan boten kecuwo. Kaping gangsal inggih menika kenyamanan konsumen kedah dipun kawigatosaken antawisipun inggih menika area parkir, ruang tunggu, saha kebersihan tempat lan kebersihan produk. Cekap semanten atur kawula. Mugi-mugi babagan perkawis pelayanan menika migunani tumrap usaha panjenengan. Matur sembah nuwun. Sugeng dalu.